Oh, mulai ngawi kena mas tu pun nomor sidem. Ngawi kena mas tu silat merimbang jagat karono sinan tondo kawisi saning bisono. Sono sinamung lang melopes temasus tantun lambaing budo sinan tutur. Katilo tulo tulak melap ting baratio minur si tokong pomo pramnis koro karono kiyotum yung jaman burwo. Binarti tameng lalu tomang ke teka pasal aning gubito kan bun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang burwo. Berakani kondoli narik runtuting boso dungeng kunong musuroso yang ninaraso yo karaos mulat cair rohang rosa mani muruhing diri rosa rumongsong rumangsani mirjal mo ngilu koco jarwe becer nakup cahing jari tolo becebus gemelar jeruning pakeliran yaiku sejati namerik sani pakeliran dinggit purwo Surya Condro Darum Yang Kartiko pinurbo kudrating kawoso sehari ratri hangi diri bawono purwo tekeng dusino gilir kemanti teman dati petangan yang dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembia dadyo padang yang kutu-kutu alang atogo buron bonom yang buron toyo dadyo beraan dan bawi jalan padang terawangan nari sangbang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguin jagat wetan tuh mungup-mungup mungguin hangrani bukir abang merengangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu soyo dangu semunusang di bang arko katon semua belak kanan kiri ngabang esmu jenar kabar bawah itu dari sang di bang basonto tanam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucuin gunung gunung melan gendanu kasih reng prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanwa tawis dangu selain kawlo dasih dene rasang upaya buka garap tegal sawai anglo seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiri ngerojo kayane sama yang nopi rembagan somor wangi sang mengarko soyo tangu soyo inggil katos narik jagat pus katon melok tuleng inggil belat papat lor gitul witan kulon sunarik jagat yang samur biodo rebut tejo rebut kekuwung parandini datan kong madani kekuwungin paduku aning karangka dempel ya minastan ing klambi sireng punopo minastan karangka dempel karena ing meriku bumi subur ingeng saged nuwuhaken tan tuwuh woh-wohan polo kasimpar polo pendem polo gumantung dadi rejer janing perut jawet saking puluh wetuning bumi ingeng saka langkung kathah pramila minastan klampis ireng awet telengi padukuan wonten wit klampis ingkang ulesipun jemeng nadaning padukuan wonten wisma limasan ingkang wis keladuk sepuh gebyog gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenging wisma katingal kamalebet sang dwiwarna abrit pethak gendhira pusaka bangsa ngamarta lah sinten to wau ingkang katemben lenggah Cinondro tanasane sambung tetungguling padukan karangka dempel ya pamunging para Pandhawa inggih panakawaning Madukara nama Kyai Lurah Semar ya Nayantaka ya Badranaya ya Saronsari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta wong Buga Sampir Bojo Gati inggih Kyai Ismaya Semar tegesi datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tegesi pati yen menuju peteng atine ulat iki Lurah Semar yayah kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen menuju karenan penggali ulat iki Lurah Semar yayah wulan dadari Saronsari sak paripo lae tansah neng semake ora saru malah sari Duda Manangunung wujud iki Nayantaka sarwa ngewuhake yang diarani lanang mongko kopek yang wadon kok rerawisan Jurudyah Punta Prasanta tegesi pamonging satru kang nganggayuh kautaman janggan semoro santo
tegese dadi gurune wong kang gegulang tapa brata, sabar drono, lila lan legawa. Wong buka sambir tegese jalma kang wis kalis saking panggudha pangrencana. Dadan kanggo dene kanikmatan ing donya. Anane amung sarwa merdika lair tusing batin. Bujo gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya duwe nguni saking esmuning cahya meninging desang. Kilora semana indahkan darmaning pamung awin ada dasar wibawa sentoso lan wijaksono. Wibawa lirih sabarang tindak ada dasar jujur lan miklahake sahirat ingkang denajab among mulyaning bangsa luhuring praja. Sentoso lirih tansa teguhing penggalih datan mangru tinggal ada dasar kandeling kapitayan mering pangwasaning Gusti Ngakarya jagat. Wijaksono lirih pono ing paningal limpat ing kawruh ngegungake pangaksomo ada dasar adil lan bebener prasojo lirih sami tias-tias sing mematuh. Sakmari pula yamung sak madya witing klopo amung sak glugune datang kinaryo karyo ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregetik karsa lan babaring karya. Risa juga sang lurah semar nedha lenggah madaning pendamping padukuhan longok-longok kaya tinggok. Dadan mubah dadan musik sinten kepareng ayun menika to warnane putra ketiga kilurah nola gareng petruk sumamono kilurah bagong dumi mulat sowanipun sangya para putra dadya grawalan penggalipun kilurah Nayantaka mila sigra amurwani pangandikan lurah Semar wau kaya mangono jeneng pangandika kilurah Semar ingkang dereng kababaring lisan